melok tapi budale engko keri ning pake ning kono ku paling 3 bulan. Iya, 2 tahun. Enak bisnis orderan sempak seng lho, Mbak. Sempak seng. Jadi kalau ngirim iki ning dikanggo bule-bule ngono kuwi lho, sempak seng. Sempak termo, sempak tapi iki songko seng sing anyar sing model-model saiki. Bener. Jadi ki cuma kan gak ini kan kejunan kono mbah neng kene kan produksi ini kan gak lancar. Tapi nek songko kono kan lancar nek produksi ini songko kono. Produksi songko kono jadi ki orderan ki banjir orderan sempak seng terus apa jenenge entro apa jenenge ki entro alang-alang entro sing nganu terus unik-unik ngono kuwi lho, Mbak. Dadi ning kono kan produksi entrok saka alang-alang karo kembangé rawe ngono kuwi. Dadi kembang rawe kuwi dipres ya to. Kembang rawe, lugut rawe kuwi dipres maring ngono didadekno entrok kuwi. Dadi iki wong luar ku seneng ngono. Mergo ora seksek. Senengane sing gatel-gatel kira-kira ngene, Mbak. Karo ngene-ngene. Oh ya ora nek seksekan ya ora. Kan rawene kuwi kan terus dikeki antioksidan to. dikai kok brambang bawang ngono kuwi. Ya nek brambang bawange, brambang bawang kuwi ceramane dinggo enak penemuan kok nggone Inggris, penemuan kok nggone Inggris kok nggone inspektur bajul rawat. Mbah? Rawat. Inspektur bajul rawat ya? Rawat. Inspektur bajul rawat wong Inggris kuwi to, Mbah. Kuwi menemukan apa kotang sing songko rawe kuwi diobati brambang bawang karo tumbar. Apa ora tumbar? Ya moto. Iso tumbar piye kleru ya ora tumbar songko iku lho, Mbah. Sing kan di bumbu masak kan lho. Apa mrica? Kencur. Kencur. Oke lah, arjan lodeh wi. Terpaksa nih mak pite. Terus yang anu produksi sempak kembang rawe diri. Gak, yo sempak seng kok. Yang diproduksi ki sempak seng karo apa jenis kotang rawe gitu, alang-alang tapi nek motif mot jadi kotang ini modelik ini loh mbah, ini, wi ngowene dadi ki kot nek mau ngeluar kan gede-gede toh. Wewewewe. Dadi ngowene, lah kok kotange mbentuk ngene mari ngono enek apa wi jenenge motife kembang rawe karo alang-alang kuwi meng. Dadi kene-kene wi sangko alang-alang terus mari ngono ki kene-kene ki motife ki kembang rawe sing karo lugute wi terus engko ditempeli kaya bawang, brambang, kencur ngono kuwi. Ngono saran. Asare kowe saran. Dadi ki yo gak dadi yo gak apa jenenge? Mpun lek saya nek mboten lebaran teng mriki. Heeh. Lebaran teng mriko. Iya. Dadi niki apa ya? Emang orderane ngono, Mbah. Saya pengen nyoba, Mbah. Apa digokno? Digokno. Saman gelem jajal lah. Saya maksa. Sing enggak sih. Bener enggak? Mak maknya. Tapi kok enggak kok. Biar lah we. Sing entro alang-alang arep nyoba ta? Entro alang-alang. Kim, kok gaper. Duh, nyaman. Ini membuat nganu. Apa jenis kotoran-kotoran itu hilang. Jadi sampean gak perlu ngumbah, Mbah. Wis sampean gawe iki gak bakal apek. Heeh. Setahun bareng wis. Ya mergo enek obate kuwi meng, Mbah. Enek kaya semacam antioksidan gitu. Lha wong dicampur karo gempur barang kok. Heeh. Dicampur gempur, dicampuri bencis, rondap. Kuwi karo obat iwak kali bareng wak gawane dicampur dadi sitok. Lha kuwi penemuan kok Inggris ngono, Mbah, kok luar negeri kadoh kono. Kok Belanda bareng kuwi? Kok Belanda. Tembusane. Perusahaan kontak apa kotang apa? Entro kok entro alang-alang karo sempak seng bener hati.
Ora wong wis enek. Enek obate. Diopen. Diopen kok di iki kan di presto, Mbah. Ana alate kae wis tuku rego 200 juta. Alate nggo presto apa sing paksang kuwi 200 juta. Wong bras ini lo 55 juta ya. Basi dinggo ngekom apa sange iki regane 70 juta pertama. Terus wajane warnane iki yo gila yo nek warnane no enak mbah mung warnane mangkat ora iku niku kok. Cuman iki piye yo? Cuma memang kasiate iki gedhe ngono lho. Kasiate iki gedhe memang maksudnya emang yo top car memang. Nek wajane regane 300 juta. Aku nek wajan opo? Heeh. Wajane loro duwe. Gong goreng gue. Yo ngono kuwi lah, Mbah. Wis muga-muga usahane lancar ya, Mbah. Usahaku karo Ajis muga-muga lancar. Beda opo? Soale akeh. Anu. Akeh ujetan. Iya toh, ketika duwe piro sedene piro toh? 1000. Lu ada man? Anggi ge gak 1000 kuwi kok nak kono sing gak sanggup. 2 tahun aku nang kono. Ya iya. Ya transfer lah. Transfer Mbak Pipi. Enggak, yang kok iki menyek 1 juta. Heeh. Sore kok mulai pesawat, Mbak. Eh. Eh, saya mau. Ora. Besok iki lo arep tuku pesawat besok. Kowe. Iya. Yo ngrak-ngrak main iki. Oh, ya. Pak yang ngepel karo pulang pakai kata mata hitam kandung iya gak merek gak nyebut merek kata mata hitam bosok ya kata mata kudani Pak yang ngepel ya sesuka gak pengen sempat ngerti pasti dan penulis kim ngak dewi mari kau Mbak Pipi pemirsa jupuk duit ya toh jupuk duit karena kan apa jenenge duit ibu parkan anak sing di titip nampak dewi kae lebih ya di jaluk arti gue foto terus ngepasin berlah bayang jaluk jaluk duit bisa ya mesti kan soalnya kan bayang kan soalnya aku tinggal rong tahun gue mungkin sarapan produksi boy sempat dia kan itu berarti duit kita tahu juga engko duit engko tak delok nang video berarti duit jek pira ndang dibuka ya engko engko pokok engko tak delok nang video ngono nang buku ya enak nang catatan pokok iki tambah tak meneh ya laris manis aja sampai ilang hitung sik hitung sik hitung sik ditung dhisik pokoke aja sampai ilang. Pokoknya kan apa jenenge kowe kan eling to pesenku kudu kudu ngirit ngono. Ngapain nang kono nek duwe. Lah iya, oke lah. Ben kita terus. Ngono tadi aku jenenge ngetik kok apa jenenge kok apa jenenge nek wis di nganu ya kudu hati-hati lah gogo aja sembrono lah iya makanya kita dihitung disik ngono pok dongakne moga-moga usahaku yang kono ki lancar ya usaha yang kono lancar berkah barokah kira mas tak kayak anu ngono tolong aku kano sek gimana mas ini dihitung sek ya mbah ya siji sek siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo sepuluh pokok kingko hati-hati ya pokok aja sampai boros dongak ini moga gua usaha sempak sengku lan ya lancar ini ya engkau gampang toh apa engkau telepon Mbak Pipi toh telepon Mbak Pipi engkau ngono ya semangat piro itu kan ibu itu kan juta juta jadi satu juta
Sikil gretak tak lo gue mlebu omah. Iya tuh cawe gak. Wes ya 1 juta deal. Deal 1 juta oke. Digawang ini lo, digawang ini. Digawang ini. Wes Mas. Oh. Gong. Wes. Artep apa? Ayam. Oh, ayam. Juga nih ya, moga-moga besok karo asin di usaha gede. Usaha sepak sek. Usaha mbah apa iku moga-moga iso di sate. Rong tahun nek. Ngono. Kita sana rong tahun nek. Oke guys, iki terima kasih ya buat family online yang dulu pernah ngasih maksudnya nitip rezeki buat Bu Par, karena dulu kan uangnya kan dititip nang aku pemirsa. Sebenarnya niatnya arep tinggal tuku mesin cuci, tapi karena berhubung kebutuhan iki butuh. Jadi duitnya tinggu banget. Ini gue Mbak Pipi tuh kayaknya duit guys, anaknya cuma 2000. Jadi terus pasti gue bayar 1 juta. Terus dia itu karek 1 juta tiga bukpar. Jadi neng kini si telung atas neng gulau ini tadi 1 juta. Neng gulau bisa telung atas. Kami ngomong matur dulu. Mas, terima kasih untuk ibu yang memberi online semua yang telah membantu saya. Semoga diberi kesehatan selalu dan rezeki. Amin. Jadi ki dile bu ya. Es. Kita barokah. Nah, keperluan duduk ini. Masak-masak ini. Mbak Yuna dia ingin sama Adul. Atus pemirsa, terus mbakin ketok kayak kan dus telu. Sitok mana jadi loro. Sing lanang iki wis semate, terus mendekati kebutuhane sedek. Babone iku payu 1,5 juta. Tukune 1,5 juta, didol payu 1,5 juta. Tapi sebati anak loro lanang iku mau. Ade yo gak roh pemirsa andekan maksude awake dhewe roh kuwi didolno. Di duit awak dhewe wis ben ning kono, ben diopane Kang Cep, ben diopane Mbak Yu ning kono kan sapa kan memang yo babone kuwi to anak ngono. Tapi adik gak roh, adik intine kuwi wis aku malah ngerti ku Mbak digowo kuwi. Oh iya, Mbak sore tak loroi Kang Cep. Heeh. Lha apa to Kang? Cemene sampe kok digaring kok gembar-gembor Mbak ngono. Terus mare ngono kuwi. Apa? Wong mboke kadal. Dicer nyampo Kang ngono. Yang gue kebutuhan bodoh rek war bodoh. A few moments later. Ayo mbok sowes diatur ki lo maksudku. Oke pemirsa, iki awake dhewe ning nggone mbae marani mbae menjelaskan tentang keuangan mbae. Jadi totalnya di bawah kita masih 4 juta rupiah. Begitu pemirsa. Mbae emang tak beli duit tak apa. Tak guyunnya banjir kelamparan guys. Mbah. Ki Mbah. Wis diwehno sampean? Wis. 1 juta ya to. Ya. Nang ngarepke Mbah Padang. Tase anyar kuwi terus. Wah, tase digawe terus e. Kau apa-apa sama semuanya KTP malah jadi situ kayak gini ya ngono penak ngono kan ini pas gak cilik gak gede pas ini sih kok ini sih tak balik nanti Eli jadi fotonya ya podo aja tapi ombo gede kayaknya simpel mbak ya segini ini kartel Oke. Iya. Iya. Iki berarti duwe sampean jek 4000 ya, Mbah? Iya. Tak go jek 4000, mbok sampean kan 5000 sampean gowo 1000 jek 4000 ya engko diwatu-wat ben gak cepet entek. Ben gak cepet entek dite. Engko arep tak tinggal ning Kertosono. Suwe ya? Yo mbok engko manut ajis. Engko mbah ning kono sak nganu mbah sak ladange kono ngono sak ladange ati sak nganu
mantep ati. Iya. Mantepe seminggu ya seminggu, mantepe rong minggu ya rong minggu. Mm-hmm. Mantepe sesasi ya sesasi. Yeah. Pokok sak mantepe ati ngono. Mm-hmm. Cuman memang bae meng tak bidhuke ning kono pirang dino, rong taun aku ngono. Iya, mbak. Wah, iki mono piye iki aku. Enggak nganu. Paling ya sak mantep ati, Mbah. Mantep mantepe seminggu-seminggu, rong minggu, sesasi-sesasi, pokok rong sasi sak senenge ati. Sak longgare atine to lho, Mbah. Iya, iya. Atine engko sampean nang kene ya kesehatane dijogo. Engko nek ketoke aku kok rong bali, nek berarti aku rong bali kok duwete sampean tek. Sampean kok ngomong Mbak Pipi. Aku otomatis kan kok aku transfer ning gone Pipi sampean jupuk duit gone Mbak Pipi. Nah aku rong bali lo ya. Lepasi aku rong bali kok duwete sampean wis entek. Sampean kondo Mbak Pipi. Ga iki yo tawet-tawet ae. Ya karek 4000 lho Mbah. 4000 sak itik lho. Ra krasa lho maksud e iki gak krasa lho guys nek ning kene soalé ning kene iki blonjone iki larang pemirsa. Beda koyo malah nek ning apa wi manggon ning randu kono malah murah. Panganan-panganan blonjo murah. Tapi nek ning kene iki sembako mahal soalé kene ning tengah alas ado saka kutho. Ya Mbah ya. Wes padang ketok Mbah ya. Padang. Iya, lagi ketok ganteng ini lagi. Iya. Ya kita ganteng. Tapi cek ketok putih. Sama kulitmu putih, Mbak? Kok kulitnya putih? Ya lu. Aku ki biyen iki kaya Cina, ketokmu. Wedok-wedok anggere aku gladang dek iki. Yo. Wong tenan. Nek nambe aku koyo Cina lho kok Cina. Oh, alah. Ora tau duwe borok, ora duwe, ora tau pilek. Ora tau masuk angin. Makane princess seneng. Iya. Makane Mbah Dok kepencet yo Mbah dhisik. Iya. Sampean gak nyongko entuk bojo ganteng. Gak. Ya seneng sukini. Aku tenan kok Cina kok kok Cina. Gantet ro Mbah lan dise playboy, guys. Untuk mereka ganteng kok Cina akeh sing ngarepi dhisik. Dan di umur sing saiki iki akeh sing gumun guys, doktere pas tak goning rumah sakit wong ngantri-ngantri wi do gumun. Wala wong teko umur maksudnya umur wis 81 Mbah. 82. Tapi Mbah iki jek etes, jek omongan jek banter terus jek gesit ngono lho pemirsa. Dokter wates bare gumun kok. Aku akhir nang wates iki cocok. Tapi gak tahu disuntik, merusak lah. Sampai itu pun sehat, obat mawon. Soalnya umur biasanya. Mas umur mah. Gak tahu disuntik aku. Ayo disuntik. Jadi mbak ini, apa urip sehat ini? Tapi mau ngapain? Tapi kan mangane oke, ngombe ini banyu putih oke. Aku nek turu cawisan aku arek nek turu. Banyu maksudnya ya gak ngetur cawisan aku arek ngombe ini banyu putih ini kuat guys mbak ini terus mangane gak neko-neko lah ono cacate iki wis ana setengah bulan luwih kok gak ngising ya kita gumune kuwi lho iki weteng ku dasare bek iki kotong lho nang ndi parahe ngono to wis mangan sambel ya mangan sambel ya ya mangan jenis vegetar jenis kata tukangnya samplak lah tapi terus bablas go babi jadi bayi kok seorang ising ya gue aslinya vegetar gitu jenis bila tapi kok seorang kutu-kutu paling mana ya teh jati cinawi ngejo cuma kan gak kepas kan konek mulut sama lain aku nak mangan karo lalat semua kok gua lantas tak piring muji. Eh,
Mas Mongko. Lalap semongko. Mas Mongko kan yo ngono. Mau iso lancar ya Mas? Yo Mas iki iso ngising. Iso kok les mongko ning ndi meneh. Mongko kata ora duwe kok. Mongko ra nang ngene nang ngono. Iki kok obat iki apa? Apa karo tak popoe bar karo piro tak popoe. Ndi tak popohno? Ya ngono ya pemirsa, gimana wis ketemu bae. Sehat-sehat buat semuanya iki karo ade pamitan bae karo genahno duwite. Bae pemirsa. Aja lali. Tutul. Abang. Lali mantan. Sehat-sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dicatetke guys karo moke lho, dicatetke. Assalamualaikum. Hari iki yo. Ngobati besek.